ومؤلف هذا الكتاب ونفعنا بعلومه وبأسراره آمين. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح لي أبواب رحمتك وانصرني بنعمتك. ربي زدني علما وارزقني فهما. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hadis nomor kali. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sono berapa? Kamu sendiri balik? Sungon. Ila darat wis Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Balik mulai ini lah turu paling. Yo. Al hadits tsani utai hadis atsani kambing loro. Iku an Umar saking Sayyidina Umar. Wingi saking Sayyidina Umar, saniki Sayyidina Umar Malik. Radhiyallahu ta'ala anhu. Radhiya mugi-mugi ngridani subhanallahu ta'ala anhu saking Sayyidina Umar aidan halim alih. Ola ngendika sapa Sayyidina Umar, bainama ing dalem suci wektu, nahnu utai kita iku julusun pira-pira wong kang lungguh. Inda Rasulillah ing dalem ngersane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dzata yaumin ing dalem suci dina. Ittala ing dalem ittala'a. Niki bermakna summa ittala'a nulikaton. Sakat fujaiyah. Ittala'a dumadaan ketok. Ittala'a dumadaan ketok wonten sing maknani di makna summa ittala'a nulikaton wonten sing maknani ittala'a fujaiyah dumadaan ketok. Tiba-tiba fujaiyah tiba-tiba mentungul alina ing ngatasi kita sapa rajulun wong lanang syadidu bayadi siabi kang banget putihe pira-pira
syadidu bayadi thiyabi kang banget putihe pira-pira klambine, syadidu sawadus sya'ari kang banget ireng rambute, syadidu sawadus sya'ari kang banget ireng rambute, layura ora ditingali alih ngatasi rajul apa atharus safari labete lelungan, wala ya'rifu lan ora weruh minna ohu wonten domirhu, wala ya'rifu lan ora weruh ing lan ora weruh ing rajul minna saingita sabatun wong suci, hatta jalasa sehingga lungguh sapa rajul ila nabi maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa asnada mongko nyandarake sapa rajul rubbataihi ing dengkul lorone rajul, nyandarake ila rubbataihi maring dengkul lorone Kanjeng Nabi, wa wadu'a lan nyelahake sapa rajul kafaihi ing epek-epek lorone rajul ala fakhidaihi ngatasé pupu lorone Kanjeng Nabi, wa qala ngendika sapa rajul ya Muhammadu he Muhammad akhbirni awaya khabar sira ni ing ingsun anil islami saking agama Islam, faqala mongko ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al Islamu ta Islam iku antasyhada yen to nekseni sira an ing tem setune sya'an iku la ilaha ora ana pangeran kang disembah iku mujud illallah kejaba Allah, wa anna Muhammadan lan terusane Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Allah. Wis dhisik nggih engko teruske. Pertamanipun suatu hari pas duduk-duduk Kanjeng Nabi tiba-tiba ada tamu wong sing rambute banget irenge, pakaiannya banget putih. Sadidu sawatus sya'ar banget irengi rambutnya, la yura alaihi atharus safar tidak dilihat bekas perjalanannya. Kita tahu ketika di padang pasir Arab ini tandus dengan ayat baitin ghairi zara'in. Nenggon Nabi Ibrahim kaya ngendika engko nek sampean wis ditiliki wae, engko nek sampean ning Mekah, ning Madinah ada tumbuhan. Ning Mekah ini semuanya secara garis besar ini tandus, tidak ada pohon. Jadi mesti panas. Oke, ning kene ra ono wit ya panas lho. Apa meneh ning Arab cuacanya lebih panas. Kok ora ketok keringetan, kok resik. Ora ketok keringetan, resik, ora ketok perjalanan jauh. Nah, iki Sayyidina Umar gumun, wah iki kok tiba-tiba wis akrab karo Kanjeng Nabi. Pupune ditempelke, wis kaya wis rangkulan akrab, pupune tempelke. Tangane Kanjeng Nabi dicepeng wis kok kaya wis akrib banget. Nah, suatu hari orang ini datang nemoni Kanjeng Nabi, langsung takon. Isinya pertanyaannya apa? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sing ngendikake Kanjeng Nabi. Kemudian Kanjeng Nabi ditakoni, "Ya Muhammad, akhbirni 'anil Islam." Akhbirni 'anil Islam. Apakah pengertian itu tentang Islam? Akhbirni ngabarono sira tentang Islam. Kabarkanlah kepadaku tentang Islam. Iki di muka umum ono Sayyidina Umar, di muka umum. Kanjeng Nabi ngendika, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Islam itu pertama antasyhada alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kamu harus meyakini tidak ada Tuhan kecuali Allah lan Kanjeng Nabi Muhammad utusan Allah. Pertama ini. Nah, ini adalah rukun Islam. Pertama Islam ini. Jadi rukun Islam ini menuntut hukum zahir. Hukum syariat ini menuntut untuk hukum zahir. Ya, iki engko penjelasannya mangke. Nah, teng mriki kula jelaskeun malaikat Jibril. Malaikat Jibril niku kathah disebut teng Quran, nggih menika nek sampeyan tanazzalul malaikatu warruhu fiha. Ruh ini ku artine malaikat Jibril. Jadi malaikat Jibril ki pemimpinnya malaikat sing nomor 1. Paling jaduk, paling hebat. Yo ono ulama liyane sing memberikan pengertian yang memimpin malaikat itu adalah malaikat Israfil. Lagi ada perbedaan yang sing masyhur malaikat Jibril. Nah, malaikat Jibril ini gurune Kanjeng Nabi.
Jadi sanad ini jelas, karena ketika tidak ada sanad, orang itu pasti akan mengatakan sesuai apa yang dia kehendaki. Mulane sanad ki penting. Mulane sanad iki Gusti Allah ki maringi ilmu naon malaikat Jibril supaya diperintah menyampaikan kepada Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ki gurune malaikat Jibril. Lah ning ayat allamahu syadidul quwa. Allamahu mulangi ing Kanjeng Nabi Muhammad sapa syadidul quwa malaikat Jibril kang banget kuati. Dzumirratin fastawa. Dzumirratin, mirrah artinya mempunyai kecerdasan dan kekuatan. Dzumirratin fastawa, mempunyai kekuatan sing alam pangeran. Dia sangat kuat, mempunyai kecerdasan. Fastawa, wis malaikat Jibril. Dadi mulane Kanjeng Nabi iki sing mulang malaikat Jibril. Wis. Nah, malaikat Jibril ini bisa aslinya adalah wujud aslinya ini dibanding dunia ini luwih gede malaikat Jibril. Mulakno pas turun ayat ya ayyuhal muddatsir kum fa'anzir. Kum fa'anzir. Al-muddatsir iki artinya apa? Al-muddatsir iki hai orang yang berselimut. Nah, iki kita kisah sedikit. Jadi Kanjeng Nabi ini diberi kelebihan tidak seperti nabi yang lain. Engko nek naon kitab khusus isi nabi ini menjelaskan termasuk khususnya Kanjeng Nabi diberi penglihatan malaikat Jibril dengan wujud asli. Jadi ndelok wujud asli. Dan ayat niku kisahipun Kanjeng Nabi niku kundur. Intine berselimut. Jadi maune Kanjeng Nabi iki preso malaikat Jibril dengan wujud asli ning jaba, kaget. Nah, iki krana dari ufuk timur sampai ufuk barat kok makhluknya gede temen. Jadi nek ning Arab ini engko nek sampeyan kaji wis muga berkah ngaji ki iso kaji. Iso umroh. Engko nek sampeyan ning Arab iki didelok kono ki nek ning tengah padang pasir bukit-bukit ini tidak ada yang tinggi. Paling tinggi ya bukit iki kaya bukit apa jenengane? Bukit Tidar ngono kuwi. Bukit-bukit iki ora ono sing dhuwur. Dadi ora ono sing dhuwur. Dadi kok nek sampeyan tengah padang pasir iki kaya di tengah lautan. Apa meneh Kanjeng Nabi di Gua Hira kuwi adalah di tengah bukit dan bisa dikatakan ning pucuk bukit. Dadi ora ono gunung Merapi sing gedhe ngono ora ono. Ono bukit-bukit. Dadi nek ndelok ngene kaya ning dhuwur kapal sing ning ndi kiwa tengene apa? Laut. Dadi datar kabeh. Dadi pojok kono ketok kabeh. Dadi nek ndelok makhluk sak dunia pojok kono kok ketok kabeh iki wah kaget gitu. Ono Kanjeng Nabi ana sing riwayatke kemudian kemulan. Ayyuhal muddatsir. Nah iki Kanjeng Nabi preso malaikat Jibril wujud asli 2 kali. Setelah itu ketika Kanjeng Nabi Arab Sido. Kanjeng Nabi suatu hari diperisani malaikat Jibril pas Arab Sido. Kemudian Kanjeng Nabi yo rada kaget. Kanjeng Nabi kendel ora wedi ning kaget. Kowe sampean alasan nek weruh pocong, aku ki ora wedi ning kaget. Ning kok mlayu, yo kaget pol. Wis, ya. Kanjeng Nabi ora wedi yo kaget dengan makhluk Gusti Allah kok indahi kaya ngene yang sangat menakjubkan. Jadi malaikat ini bisa berubah wujud dengan hal-hal yang baik. Contohnya termasuk hewan-hewan burung, manusia tidak akan berubah pada hal yang buruk. Contohnya tidak akan berubah pada hewan babi, sapi nunggalane. Jadi malaikat ini bisa berubah bentuk. Wujud aslinya gede. Nah, suatu hari ketika ada wahyu itu, jadi malaikat rahmat termasuk malaikat Jibril ini malaikat pilihan. Ketika melihat hal buruknya ngilang. Kalau dikisahkan malaikat ini ning hadis tidak akan masuk di suatu rumah yang di situ ada anjing, gitu. Jadi malaikat ini tidak mungkin, malaikat rahmat tidak mungkin menyerupai dalam bentuk apa? Anjing. Oh anu Kang Husain Nabi dalam ini. Oh tapi begini, apel begini. Begini. Ini faik rata. Betul. Faik cilik turun teko. Ri Nabi begini, ajeng ri. Begini. Nah wis. Ya sekarang begini lagi. Faik betul tu faik.
Nah terus, jadi malaikat ini ketika melihat hal-hal buruk, malaikat rahmat ira kerso. Nah suatu hari termasuk ada kisah dengan biografinya Sayyidah Khadijah, termasuk Sayyidah Khadijah ini ahli kitab. Dia mempunyai Pak Lek jenengane Warokoh bin Nufal, ini ahli kitab, iso maca kitab langsung jadi ngerti. Wan ini kisah sekedik, kisah balik. Termasuk yang ada kisah biografi ini Sayyidah Khadijah, ketika umur 20 Sayyidah Khadijah ini sudah bermimpi, sudah tahu, disyaratkan ngimpi nang ngimpine kuwi bermimpi Sayyidah Khadijah matahari ini turun dari langit. Nah, dibuka hadis nomor 2. Matahari turun dari langit, ngimpine kuwi turun dari langit medun mlebu ning umay dengan impi penggambarannya kasyamsid duha. Jadi impen ki sing jelas dohiron ini masyhurnya diumpamakan kasyamsid duha. Nah, teng mriku kenapa kasyamsid duha? Seperti matahari pagi. Karena matahari pagi ini seperti ini, matahari yang paling terang tapi tidak menyakiti dan menyenangkan. Kasyamsid duha. Itu yang paling terang syamsid duha. Nah terus kemudian takon karo Warokoh, Pak Lek, kula kok duwe impen ngonten napa? Warokoh kaget. Wah, iki nganu, Warokoh ki ya wong pinter, ahli kitab. Dia menakwilkan, wah iki sampeyan sok nabi akhir zaman ini akan dakwah dimulai dari rumahmu. Kaget. Nabi akhir zaman. Jadi orang Arab ini mereka memang tidak ada kitab secara garis besar, tapi ada orang-orang tertentu yang memang bisa membaca kitab, termasuk Warokoh dan 3 orang lain. Orang-orang ini memang sangat memegang agamanya Nabi Ibrahim. Karena secara garis besar orang Arab ini mengaku agamanya Nabi Ibrahim, walaupun sudah berubah karena terlalu lama panjangnya. Terus. Nah, ketika surat Al-Muddathir kemudian maunya Kanjeng Nabi diberi dipersani wujud asli di luar. Kemudian melebet kemulan, ya yuhal muddathir. Kok suaranya isih menggema? Ya yuhal muddathir, wong kang kemulan. Ya yuhal muzammil, ya wong kang kemulan. Ya yuhal muddathir, wong kang kemulan. Kum fa'angdir. Nah, ketika itu Kanjeng Nabi dipersani didhawuhi apa? Dakwah. Nah wis, mulai jelas ayat iki tak panjang. Nah, terus Sayyidah Khadijah ngerti ciri-ciri malaikat yang secara detail di dalam penglihatannya di dalam kitab samawi, termasuk kitab Taurat, Injil. Prisa Sayyidah Khadijah cerdas luar biasa. Nah, kemudian kilas balik mulai. Jadi Sayyidah Khadijah itu ngaturi Kanjeng Nabi berserikat dagang di Syam, sehingga Nabi nangon berjanjian dikancani Maisarah lho. Kalian tahu? Maisarah ki lanang aja ditafsiri wedok, Kanjeng Nabi dikancani Maisarah. Wedok ki ora, Maisarah ki apa? Lanang. Jadi Sayyidah Khadijah ini wis preso. Jadi wis preso ciri-ciri Nabi secara lengkap. Nah, kemudian ben memantapkan. Jadi ini termasuk alibine Sayyidah Khadijah iki Nabi tenan ora. Semua ciri-cirinya sudah tahu. Wis tak jak serikat dagang wae ning Syam. Engko anak buahku tak kon laporan. Apakah ada keajaiban? Jadi ora kaget Sayyidah Khadijah. Ternyata tenan Nabi kemudian dados garwane. Ya, tenan seperti takwilnya. Wis umur 20 tahun. Sayyidah Khadijah garwa umur pinten? 40 tahun. Wis berarti penantian 20 tahun. Yang guyu kelingan sing wingi kae. Nakil fuadaka haitsu syi'ta minal hawa. Wis. Nah, kemudian Sayyidah Khadijah niku pas Kanjeng Nabi ning jero dalem dengan ciri-ciri malaikat tenan ki ngerti ora? Kanjeng Nabi preso malaikat Jibril, Sayyidah Khadijah ora. Jadi sing preso Kanjeng Nabi tok. Nah, kemudian ning jero kamar, apakah bener nek kuwi malaikat? Jajal kan Sayyidah Khadijah kan karena kemuliaan derajatnya dia menganut agama Nabi Ibrahim yo kudungan. Jadi Sayyidah Khadijah iki kudungan. Kudungnya dicopot, malaikat ki ngilang. Jadi malaikat rahmat ini ketika ndelok ngawurat ki ora kersa. Termasuk malaikat Jibril ki ndelok ngawurat tiyang sedih apa ora. Jadi dibuka kudunge, malaikatnya hilang.
iki malaikate isih wonten ora Kanjeng Nabi? Ora ono. Kemudian kudune dienggo meneh, malaikate ngitok meneh. Dicopot meneh, isih ketok ora? Oh. Nek iki sing tampak seperti itu apa yang aku ketahui, kuwi kudu setan, tapi dia adalah ciri-ciri molo. Nek setan delok aurat tambah seneng. Lalu sampeyan nek delok aurat paling seneng ki dadi apa? Berubah dadi setan. Iya wi, lana wi, manusia ini bisa menjadi lebih baik dari malaikat ya iso, bisa lebih buruk dari setan ya iso. Ulaika kal an'ami balhum adol. Wis. Ini rangke meneh, malaikat wujud aslinya seperti itu. Malaikat Jibril ini turun ning bumi, ini tidak wujud aslinya. Wis. Ndas ki meneh. Kemudian malaikat Jibril takut, bagaimanakah Islam itu? Nah, Islam kuwi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-Islamu an tasyhada alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Al-Islamu faqala mengandika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-Islamu ta Islam iku an tasyhada yen to nekseni sira. Kamu harus menyaksikan. Nah, engko nek kula wis tau ditakoni ya pertanyaan dari orang Nasrani. Ya iki jarene nek wong Islam ki aku bersaksi, tapi kok ora weruh. Maksud berang. Sampeyan nek syahadat iki asyhadu maknane apa? Nekseni ingsun. Tapi kok aku ora weruh. Berarti palsu. Maksud berang. Jarene aku bersaksi. Tapi nyatane ora weruh. Ora sampeyan jawab piye, Jadi nekseni kelawan ati ingsun. Antasyhadu ya ditambahi maknane. Antasyhadu yen to nekseni sira kelawan ati sira. Jadi iman ini tempatnya apa? Di hati. Iman tempatnya di hati. Jadi mulane Kanjeng Nabi memberikan hadis yang sangat jelas di dalam kitab Jahrut Tauhid ini. Untuk mengenal Sang Pencipta, ini kita tidak mungkin melihat dzatiyahnya Sang Pencipta. Lalu Kanjeng Nabi ngendika ini, tafakkaru fil khalqi wala tafakkaru fil khaliq fa innahu la tuhitu bihil fikratu. Untuk mengenal dzatipun Gusti Allah kita tidak mungkin melakno tafakkaru fil khalqi, untuk lebih mengenal Sang Pencipta. Tafakkaru fil khalqi, berfikirlah pada makhluk, berfikirlah apa yang diciptakan. Wala tafakkaru fil khaliq, ojo mikir sing nyiptake. Jadi nek dhewe sampeyan kepengin tambah kenal karo Gusti Allah, ojo mikir dadi Gusti Allah kepiye, Gusti Allah ning ndi, Gusti Allah kepiye, ora usah mikir kuwi. Kita tidak mungkin menjangkaunya. Terus berfikirnya apa? Berfikir pada apa yang diciptakan. Jangan berfikir yang menciptakan. Fa innahu la tuhitu bil fikrah, karena dzatipun Gusti Allah ini tidak bisa dijangkau oleh pikiran dan akal manusia. Dia hanya bisa mengerti apa yang diciptakan. Secara tauhid sing gampang, ono alam semesta ini adalah bentuk wujud dari zat yang menciptakan. Ono sampean biyen ra ono, saiki ono, itu adalah menunjukkan apa? Zat yang menciptakan. Ya ngono. Nek ono mbiyen Bani Israil ki nakal-nakal Bani Israil. Ya critani sithik Quran ki ono ayat yang surat Al-Baqarah. Di Al-Baqarah ini sebagian besar ini surat untuk ahli kitab. Jadi ahli kitab ki ngerti. Critani mau ahli kitab sithik. Ono ayat alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqam minhum la yaktumul haqq wa hum ya'lamun. Jadi ahli kitab kuwi ngerti karo Kanjeng Nabi seperti dia mengetahui anaknya sendiri. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ngerti Kanjeng Nabi kaya ngerti anak dhewe. Sampeyan wong tuane sampean rasah kenalan, weruh sampean kenal ora? Kecuali sampean yang pondok 20 tahun ra bali. Bali ngono, lho sampean kok mlebu mrene ngono. Sampean sapa ya wis kene. Tapi nek
wong kenal kaya awake dhewe, anake dhewe langsung kenal, delok langsung. Contohnya Abdullah bin Salam ini delok Kanjeng Nabi, rasah ciri-ciri ora wis delok tok wis kae Nabi tenan. Krana nek gampang ciri-ciri perjanjian kae batu dan pohon ini asing ngerti hanya ahli kitab. Ketika ada nabi di situ batu dan pohon itu akan bersujud. Nek wong awam ora ngerti, wong watu kok sujud iki kepiye kan? Watu dan pohon apa ciri-ciri nabi apa bersujud. Nah, ahli kitab wis ngerti wah kae nabi wis. Nek wong awam ora ngerti. Wis. Nah, mulanipun ya apa mboten oh tafakkaru fil termasuk ini. Nah, kemudian yang surat Al-Baqarah ini Bani Israel ini wadul kali Nabi Musa. Wadul ini dijak iman iki sampean mbok iman karo pangeran sing nyiptake sampean sapi nunggalane diberikan dengan bukti yang konkret. Jawabane Bani Israel sing nakal-nakal iki. Ha Musa wa qalu lan nu'minalaka hatta narallaha jahratan. Fadatkum suaiqatu wa antum tangdurun. Wah lanuk minal kahata narullah jaratan. Nah Musa aku kira bakal mungkin iman sehingga sampean ki ndeloki pangeran dengan sangat jelas bisa kita lihat dengan mata kita sendiri. Jadi ini yo Nabi Musa yo mumet. Jadi Nabi Musa ki apa? Mumet. Nah iki dijak iman aku malah kepin ndelok pangeran langsung. Nabi Musa wadul. Gusti niku umat kula kepin ndelok panjenengan dadi jenengan langsung. Ya wis kono kumpul ning gunung ini. Ono sing meriwayatkan Bukit Tursina. Asline Tursina iki gunung ning karena ya wis ceritane. Kemudian wis kono kumpul ning gunung ini sing gedhi. Kemudian wis do kumpul kabeh umat Nabi Musa, Bani Israil umat Nabi Musa. Ketika kumpul kuwi fa akhadhatkumus sa'iqatu wa antum tangdurun. Nyun sewu nuri Gusti Allah ini tidak bisa kita lihat di alam materi. Tidak bisa kita lihat di alam materi. Jadi alam dunia ini alam materi tidak bisa kita lihat. Bisa dilihat dengan alam rohaniyah. Wis. Kemudian wis do kumpul gampangane nek nggambarke. Kula nek nggambarke sama center ki durung teko center e. Kayak mak biak tok ini sudah mati. Krana menungso ki ora kuat. Jadi dikumpulke ning kono kabeh. Fadakumus saiqatu wa antum tangdun. Wa antum tangdun. Tsumma ba'atsnakum min ba'di mautikum. Nah, kemudian mati kabeh Bani Israil. Yo ora keseluruhan ya sebagian besar sing do ning kono do mati kabeh ra kuat. Ora dadi Gusti Allah. Kemudian ditangekke meneh. Waalaikumsalam saiqatu wa antum mabadnakum min ba'di mautikum. Setelah ditangek ya to sampeyan ora iso ndelok dadi Gusti Allah to. Nah wis iki. Artinya bagaimana kita antasyada meyakini menyaksikan dengan hati. Contohnya dia menyaksikan dengan hati, ya dhewe ndelok alam semesta ini dengan keteraturan dan ketakjuban kita yang luar biasa hebatnya, ini pasti menunjukkan ada yang menciptakan. Wis terus. Oke, antasyhada alla ilaha illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Gusti Allah. Wa anna Muhammadar Rasulullah, dan Kanjeng Nabi Muhammad utusan Allah. Karena Bani Israil ki yo iman karo nabi-nabi sebelumnya. Walaupun wis ngrubah kitab. Jadi kalau Nabi Muhammad kira iman. Bani Israil kuwi di Madinah ya kuwi ahli kitab Bani Israil. Ini mereka juga salat bareng ning salate ora padha dhewe. Wis, mulakno kiblate kuwi Bani Israil iki kiblate Baitul Maqdis. Mulakno ketika Kanjeng Nabi rono ning Madinah, kuwi kiblate padha. Kuwi kono do seneng, wah iki kiblate padha berarti Muhammad asline nyembah padha karo sing Tuhane padha. Yo Allah. Wis. Mulane nek sampeyan takon karo Yahudi Israel kae, wong Yahudi kuwi pangirane sapa Elohim. Wong Nasrani kuwi pangirane sapa? Ya Gusti Allah to. Sapa maksum? Pangirane wong Nasrani sapa?
Sapa? Pangeran wong Nasrani sapa? Nggih. Pangeran wong Nasrani Gusti Allah, walaupun Gusti Allah disifati dengan sifat yang tidak pantas. Ulama subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Maha suci pangerane sampeyan ini Kanjeng Nabi dari hal-hal yang tidak pantas disifati dari mereka-mereka wong Nasrani dan Yahudi. Mulane wis mulane nek ditakoni wong Nasrani Yahudi, sama ditakoni wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard layakulun nallah. Nek kae wong Yahudi Nasrani ditakoni pangerane sing nyiptake langit dan bumi iki sama sih jawabe Gusti Allah. Tapi mereka mengatakan wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah wa qalatin nasara al-masihu ibnullah. Wis. Terus wis mulai ngantuk. Padahal udah cerita-cerita lho. Wis yo. Asyhadu an la ilaha illallah anna Muhammadur Rasulullah wa tuqimus sholata. Syaratnya dadi wong Islam ya kuwi pertama apa? Syahadat. Syahadat ini menjadi syarat orang itu diakui menjadi agama Islam. Wa tuqimas shalah lan melaksanakan salat dan melaksanakan salat. Mulanipun wong sing orang lakoni salat nah iki bahaya. Bahaya. Wong kang orang lakoni salat kuwi di hadis secara tekstual, di hadis Muslim, nah iki tak jelas gini sih. Hadis sahih nek secara dhahiri hadis gini. Inna baina rajuli wa baina syirki wal kufri tarka salat. Pemisah seorang laki-laki antara muslim dan syirik yaitu meninggalkan salat. Berarti zahirnya hadis ini wong sing ninggalke salat iki apa? Kafir. Lha nek sampeyan takon Muhammadiyah wong Wahabi, tidak salat iki hukumnya apa? Kafir. Naudzubillah min dzalik. Banyak hadis-hadis sahih yang redaksinya seperti ini. Ono faman tarokaha faqad kafaro. Sopo sing ninggalke salat maka kafir. Jadi nek nemokke hadis sing ora salat kafir, iki rasah kaget. Nah, terus pripun? Nah, ini nek kita ulama ono hadis meneh, la islama liman taroka salat. Tidak dinamakan orang Islam bagi orang yang meninggalkan salat. Iki medeni. Tapi nek kita ulama ahli sunnah, ini kita menafsiri hadis tidak secara tekstual, kudu ditafsir. Nah, sok mau prakteking ini. Sok mau wong tinggal salat iki dikafirkan, sok ngomong ini. Ini contoh nih. Orang yang meninggalkan salat karena malas dengan tetap meyakini salat itu wajib, dengan tetap apa? Meyakini salat itu wajib, maka dia tidak kafir. Maksudnya, contohnya gini, dikafirkan dari mana? Contohnya sama wong, Kang kok ora salat Kang? Aku ki ngerti nek salat ki wajib, ning aku males. Kuwi dosa gedhe tenan. Nah, sampean berarti kafir. Nek kafir wis aku tak syahadat, aku yo yakin salat ki wajib. Yakin apa salat ki wajib? Kafir sekondi. Maksudnya, nek aku kafir wis tak syahadat asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sebab Islam toh. Dan aku meyakini salat ki wajib. Nah, kafir sekondi. Nah, iki penjelasan ulama hadis ini harus diserahkan pada ahli ilmu. Nek secara tekstual iki bahaya. Delok wong Indonesia iki kafir kabeh ora salat. Maksudnya, ana wong gampang mengafirkan iki bahaya. Wis, terus bagaimana iki ditafsir? Ketika orang itu meninggalkan salat dengan mengatakan salat ini tidak wajib, dengan mengatakan salat itu tidak wajib, maka dia hukumnya kafir. Tapi nek dia tetap mengatakan sholat itu wajib, maka dia hukumnya orang kafir nih apa? Fasik. Orang fasik itu yaitu orang yang meninggalkan dosa, meninggalkan orang yang melaksanakan dosa besar, utawa sering melaksanakan dosa kecil terus ngelendeng setiap hari barang ya apa? Fasik. Iki rada repot iki. Berarti dhewe iki bisa termasuk golongan orang fasik. Naudzubillah min dzalik. Wis. Jadi kafir maksud benar.
Kalau ono ayat gini, wa malam yahkum bima anzalallahu faulaika humul kafirun. Siapa yang tidak menggunakan hukum dan hukum Gusti Allah, dia kafir. Nah, itu ditafsir lagi, itu ayatnya asbabun nuzulnya harus dingerteni. Lalu wong Wahabi itu, siapa yang tidak berhukum dengan hukum Gusti Allah, dia kafir. Nah, terus bagaimana dengan hukum Pancasila barang iki? Engko nek diceritake sing panjang iki ada penjelasan khusus. Engko tekan gone termasuk sing nyedani Sayyidina Ali kuwi apa? Wong Islam ahli Quran ning ora ngerti isine Quran. Nah, iki bahaya. Mulane Sayyidina Ali ini ya tak jelas sidik berhukum dengan berhukum musyawarah yang dimana perincian hukum ini secara detail, secara matang harus dimusyawarahkan, harus ada bukti. Tapi Wahabi Sayyidina Ali ora adil, berhukum kok dengan musyawarah, tidak berhukum dengan Gusti Allah. Padahal hukum orang yang membunuh itu harus dibunuh karena itu berkaitan dengan hukum yang membunuh Sayyidina Utsman. Nah, jadi Sayyidina Ali tidak berhukum dengan hukum Gusti Allah, maka harus dibunuh. La hukma illallah. Tidak ada hukum kecuali hukum illa hukmallah. La hukma illa hukmallah. Tidak ada hukum kecuali hukum Gusti Allah. Berat. Kemudian Sayyidina Ali disidani. Sing nyidani sapa? Ya wong muslim dhewe iki bahaya. Wis, wong muslim ning bodho. Wis. Nah, iki jelas ki meneh. Mulakno nek ana wong ora salat, aja ditakoni krana bahaya. Krana apa? Wis didongake wae. Didongake wae muga-muga oleh hidayah. Maksud bener. Muga-muga oleh hidayah, muga-muga oleh hidayah. Iki nganu dibuka kancane iki jelas kira penting iki. Dibuka iki. Engko dalile inamal malu biniat, kula pun niat ngaji ning tilem. Wis, dibuka kancane. Yo. Jadi ning kitab Irsyadul Ibad dan kitab yang lain menjelaskan gini. Dosa sing paling gede kuwi ninggalke salat. Dosa sing paling gede kuwi apa? Ninggalke salat. Krana ya kuwi sangat tipis sekali orang yang perbedaan orang yang meninggalkan salat dan tidak salat. Ya perbedaannya kafir loh. Maksud benar? Sangat tipis sekali. Nah, mulane ning kitab Irsyadul Ibad ana kisah ini. Yo. Iku tak ceritani. Jadi kita ahli sunnah ini meyakini orang yang melaksanakan dosa besar tapi mengetahui itu dosa dengan meyakini itu apa? Dosa. Naudzubillah, orang zina, orang membunuh ya kuning rokok pirang tahun usamu. Ning yo ketika dia iman dan meyakini itu dosa, itu tidak kafir, itu tidak apa? Jadi selama isih salat, isih meyakini dia melaksanakan dosa, kuwi ora kafir, ning kuwi wong fasik. Ya. Jadi nek sing ninggal salat dengan meyakini tidak wajib walaupun api akhlaki koyo apa, ning nek ora salat dan meyakini salat itu tidak wajib, hukumnya apa? Kafir walaupun KTP-ne Islam. Naudzubillah min. Nah, ini dijelaskan gini. Ada di zaman Nabi Musa biyen. Nah, ning nggon kitab Irsyadul Ibad, di zaman Nabi Musa biyen ana wong wedok dosa gede. Dosa gede ini wong zina, naudzubillah min. Orang zina kemudian hamil. Orang zina kemudian hamil. Setelah hamil, karena di masa itu ketika orang hamil melahirkan tanpa bapak ini sangat tercela sekali. Bahaya meneh ketika sudah umil balong ini sudah meratanya orang yang melaksanakan seperti itu, maka orang itu akan menganggap biasa. Naudzubillah min. Saiki zaman modern seperti ini karena ada medsos. Di medsos ini sering mendengar, ini bahaya sekali. Karena akan menjadikan pembiasaan sehingga kita merasakan apa? Biasa, ini bahaya sekali. Mulane amar ma'ruf nahi mungkar ini hukumnya wajib. Wis. Ya, kemudian di zaman itu masih merasakan buruk sekali. Wong wedok kuwi dengan nangis tenanan sowan Nabi Musa.
Nabi Musa kula niku dosa gedhe, ajeng tobat ing ngersane Nabi Musa. Lho sampeyan dosane apa? Kula niku dosa gedhe estu Nabi Musa. Apa dosane sampeyan? Kula niku mejahi tiyang. Kula niku apa? Kula niku zina. Pertama, kula niku zina Nabi Musa. Lajeng setelah zina kula niku gadah anak. Anak kula nembe lahir tak pateni, tak tekek mati anak kula. Dadi zina karo mateni anake dhewe. Nabi Musa langsung seketika itu wajahnya memerah, langsung ngusir wong wedok kuwi. Sampeyan itu dosane gedhe tenan. Aja cedhek aku minggat. Sampeyan engko aku ndak melu kena bendune Gusti Allah. Wis kono lunga-lunga. Sampeyan iki dilaknat Gusti Allah. Engko aku ndak oleh bendune Gusti Allah. Kemudian Gusti Allah langsung seketika itu ngutus malaikat Jibril kae. Musa dikandani ana dosa sing luwih gedhe. Kae isih ditampa nek tobatan nasuha temenan. Nek tobatan nasuha ditampa. Ana dosa sing luwih gedhe jan. Nabi Musa kaget, "Loh, ana wis dosa paling gedhe zina karo mateni wong. Ana dosa sing luwih gedhe napa niku?" Malaikat Jibril dari Gusti Allah ngabari, ya kuwi dosa meninggalkan salat dengan sengaja. Meninggalkan salat apa? Dengan sengaja. Kuwi ya kuwi dan bahaya meneh tidak meyakini salat itu wajib maka hukumnya apa? Kafir. Ya kuwi pas karo hadis iki. Syarat Islam apa? Ya kuwi syahadat nomor 2 nglakoni salat. Ya wis berarti ngati-ati masalah salat tenan. Mulakno dingendikake ning hadis as-sholatu imadud din. Salat iki tiyang agama. Ya nek ora ana tiyange seperti rumah tidak ada tiangnya. Berarti kaya apa? Arak diarteni tiang ki wong wis ngerti ya. Berarti suwung ngono. Nek ana omah ora ana sokone wis mana di tiangku to. Berarti sepi. Nek ana omah ora ana sokone berarti apa? Ambruk. Ya ngono kuwi agama ki nek ora salat berarti sokone ambruk. Berarti ingin meruntuhkan agamanya sendiri. Bismillahirrahmanirrahim min. Terus nek ketemu wong ora salat, wis pokoke dongake muga-muga oleh hidayah. Ya karo dituduhke nek salatke kaya ngene ya ngene. Wis. Al-Islamu antashhada alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimas sholata wa tu'tiyaz zakata. Dan nomor 2 nglakoni zakat. Nomor 3 poso Ramadan wis. Wa tahujjal baita wa tahujjalan kaji sira wa tasumelan poso sira Ramadan ing poso Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Tadi poso selain Ramadan ini posone sunat. Wa tahuj kecuali nazar kita diwajib. Wa tahujjal baita lan kaji sira al baita ing Baitullah. Ini stata'ta lamun kuwasa sira ilaahi maring haji. Apa nih sabilan dalane? Kala ngendika sapa rajul, malaikat Jibril mau sing menyerupai. Dia mengatakan sodakta, bener sampean, oh bener. Bener sampean Sayyidina Muhammad. Wis. Fa'ajibna mongko gawok kita sahabat iki liyane di muka umum. Sahabat iki do gemerwaki kok ana wong kok akrab temen karo Kanjeng Nabi dhewe nyedhek Kanjeng Nabi rawani. Jadi sahabat ini dikisahkan ning kitab Al-Insanul Kamil. Sahabat iki nek cedhek Kanjeng Nabi ora ndangak ra mampu. Karena saking dene besarnya haibahe wibawane Kanjeng Nabi. Kok kuwi kok nemplekke sike suku arakat karo Kanjeng Nabi wis gamane nek wong kok kuwanen wis. Wong kayak Sayyidina Umar wae ndangak iki arak ndelok wajahe tok wis ora kuat saking dene wibawane. Mulane nek paribasane ning kitab ngono ketika sahabat ki sowan Kanjeng Nabi ya takzim seperti di mustaqone ya iki bahasane sahabat mustaqa aja sirah. Seperti di mustaqone sahabat ini ada burung mencok. Tadi burung ge wis ya burung mencok ngene yo ngene. Nah terus wis bahkan yang kitab Al-Lisanul Kamil ki nek ana wedok-wedok nek weruh Kanjeng Nabi kadang saking dene haibahe luar biasa itu tidak bisa berkata-kata wis luar biasa nih wibane Kanjeng Nabi wis wis mulakno dikatakan iki sithik
Nabi Yusuf karo Nabi Muhammad ganteng di. Diceritake ya kuwi ganteng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning kita paling sanul kamil. Krana apa? Karena Nabi Muhammad keimbang, wibawane imbang, ganteng ya apa? Imbang. Ketika wong kene duwe wibawa, maka orang itu arek ndelok ki segan. Tapi nek ra duwe wibawa, ganteng-ganteng tok ngono. Nyun sewu Nabi Yusuf itu kisahnya walaupun tidak budak lah diperbudak loh. Diperbudak karo Al-Aziz ning Mesir yo dikungan-kungan wae. Dadi tidak punya wibawa loh. Walaupun itu nabi, setelah jadi nabi rasul ya dadi wibawa, dadi gubernur Mesir. Wis menguasai Mesir. Ning ketika sebelum diangkat di nabi yo tidak begitu punya wibawa. Wibawane beda karo Kanjeng Nabi. Nah, mulakno wis dadi ono nek ngendikane Said Muhammad, Nabi Yusuf ini gandengi diberi separuh ning hadis ning diberi separuh kegandengane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yus gamane nek paribasane kaya ana Mbah Kyai ganteng, wong ki nek ndelok arak nyedhek rawani. Tapi nek ana sing wong ganteng ning ra wipo kaya artis Korea wong wedok denjerit. Maksud ora? Ya wis. Nggih ngono so. Wis. Wa anna Muhammad Rasul wa tuqimas shalah wa tu'ti zakat wa ini stata'ta ilaihi sabila. Qala fa sodakta bener panjenengan fa ajibna mongko gawok kita lah maring rajul wah iki rajul iki kok. Kewane tenan iki. Akrab hati karo Kanjeng Nabi. Yasaluhu takon sapa rajul iki Kanjeng Nabi. Wa yusaddiqu lan benerake sapa rajul hu ing Kanjeng Nabi. Kala ngendika sapa rajul. Takon meneh. Iki tak jelaski secara prinsip syariat wis jilid. Jadi syariat Kanjeng Nabi iki yo dengan prinsip syariat ini. Kanjeng Nabi iki ngene. Iki tak jelas secara global wae iki syariat. Kanjeng Nabi ngendika di dalam syariatnya ngendika ngene. Aku ki diperintah melaksanakan agama seperti agama Nabi Ibrahim. Agama yang ramah, agama yang apa? Tidak agama yang berat seperti syariat Bani Israil. Bani Israil itu syariatnya berat, untungnya haram. Bani Israil apa syariatnya apa? Berat, untungnya haram. Ketika ono najis, maka harus dipotong najisnya berat loh. Rokostoran Bani Israil. Nek syariatnya Nabi Ibrahim, ad-dinus samhah, agama yang ramah. Nah, ning kono Kanjeng Nabi menegaskan wa idza amartukum bi syai'in fa'tu mastata'tum. Ketika aku memerintahkan suatu, maka laksanakanlah semampunya. Laksanakan apa? Semampunya. Ini prinsip syariat. Buktine, selain sholat, termasuk sholat barang. Semua syariat ini saya ngrahmati Gusti Allah, agamane Kanjeng Nabi iki apa? Fa'tu mastata'tum. Laksanakanlah apa semampunya. Contohnya sholat ra iso karo ngadeg apa? Karo jaga ora iso karo ngadeg karo turu. Ra iso karo turu karo isyarat terus ora apa-apa. Selain sholat, zakat randi duit, zakat ra apa to? Poso krana lara rasa poso ora apa-apa. Mangka nami kumaridan awal safarin itu tuh milih min ukhar. Tapi nek mari lara ne ya kudu ngijoli poso. Bepergian jauh sampean ora rekoso ning Jakarta numpak pesawat sudah melewati 80 kilo sampean damai-damai. Ngono kuwi ora kesel, ora ngelih. Ngombe ya oleh. Penak to? Wis. Kuwi poso-poso nek standari syariat iki mesti kuat karo Gusti Allah wis didhawuhi. Dadi aja alasan, "Oh, kula mboten kuat poso." Wong ke Faik kuwi kuat to? Ah, gitu. Kuat to Faik? Poso mari ora bedhog. Tenane. Saksine sinten? Dotot sih nggawa welas anu tembak. Masih saksine nggih. Oh nggih, ono poso ono saksine bareng. Nggih. Oke, Faik kowe kuat. Jadi memang salat ini sudah dipaski karo menungso. Terus nek ora duwe duit rasah zakat terus penak lho. Berarti faktu mas tato laksanakanlah semam. Nek ora duit rasah kaji, kowe potongan-potongan sampean iki ora potongan kaji. Ora potongan kaji to. Ning aja berkecil hati. Nek wis ditimbali Gusti Allah, ora potongan kaji, nek waktune kaji insyaallah kaji. Allahumma amin. Terus amin langsung curang ngantuk.
Wis, ya wis ngono kuwi. Ning nek akeh duwite nek ora dimbal Gusti Allah delok ora kaji. Wis. Nah, bahayanya ngene. Syariat ini nek ketika mampu. Nah, nek ora mampu ini akan muncul rukhsah. Tapi nek mampu lagi. Ketika mampu maka dalam kondisi apa wajib. Contohnya sholat ini nek mampu karo jumeneng, maka harus karo apa? Jumeneng. Termasuk rukune sholat kuwi apa? Al-qiyam. Nek sholat mampu jumeneng ora karo ngadeg kuwi sholate ora sah, kecuali sholat sunat ki wis beda. Wong karo numpak jaran numpak pesawate iso to. Sholat sunat fi safar wis hukume beda. Wis. Zakat. Nah, iki zakat iki ngene. Mampu ora zakat wis dosane gedhe. Poso mampu poso, sehat awake, ora poso wis gedhe. Sing medeni ki kaji. Kaji kuwi nek mampu, wis mampu. Manistatoa ilaihi sabila. Mampu melaksanakannya. Ketika mampu kok orang melaksanakan, Kanjeng Nabi mengancam dengan ancaman yang bahaya. Maka bisa ancaman Kanjeng Nabi ini. Maka ketika mampu kaji kok ora gelem kaji, maka dia akan meninggal dalam keadaan Yahudi au Nasoro. Medeni ora? Artinya meninggalnya dalam keadaan suul khotimah. Kuwi nek mampu. Nek ora mampu ya ora apa-apa ora kaji. Penak ora? Tapi nek mampu bahaya. Diancam meninggalnya suul khotimah. Nah niku wonten mboten kaji. Ning kok agamane mboten berubah Nasrani Yahudi kuwi kiasan, itu majas yang dimana itu artinya walaupun tidak berubah Nasrani Yahudi ning meninggalnya dengan tanpa iman seperti orang Yahudi dan Nasrani. Naudzubillah min dzalik. Jadi syarat ini penak nek mampu kudu. Wis. Nah, iki kayak sepotong. Nah, sepotong yang berikutnya kuwi. Wa idza amartak wa idza nahaitukum. Nah, ketika memerintahkan suatu, maka ketika memerintahkan syariat, maka dilaksanakan semampunya. Maksud berapa? Penak atau syarat ini? Adinus samha. Wis. Tapi ya iki nek ninggalke haram wis beda. Nek ngelaksanakan ibadah ini wis sak mampune ning kudu dilaksanakan. Sak mampune ning kudu. Wis. Tapi nek wa idza nahaitukum bisyai'in fantahu. Ketika aku mengharamkan sesuatu, maka dalam kondisi apapun kudu didoi. Beda to? Nek nglakoni syariat sak mampune nek ninggalke haram kudu. Apapun perbuatannya, apapun kondisinya. Walaupun sekarat, okeh ulama sing rela meninggalkan daripada mangan haram angin apa? Mending mati. Maksudnya daripada mangan haram mending apa? Mati. Kuwi ulama ya ana memang usul fikih nek darurat ki ana sing istihate beda iki kok penjelasane liyane. Kuwi sang istihate ulama tasawuf. Wis. Engko nek ana dalil sing kula matur ad-darurat tubihul mahdurat. Wis. Ning engko ngene. Ana bahasane ngene. Ma'u bihalid darurat yuqaddaru biqadriha. Suatu hal yang diperbolehkan ketika darurat, maka yang halal ini hanya secara kadarnya. Maksudnya ma'u bihalid darurat yuqaddaru biqadriha. Apa yang diperbolehkan ketika darurat, maka yang halal itu sesuai kadarnya. Jadi nek mangan babi dilalah darurat nek ora mangan, mati ya kuwi. Ketika itu batang ya oleh. Tapi harus sesuai kadarnya. Setelah kadarnya hukumnya kembali lagi haram. Contoh nih, nek wis insya Allah wis kuat ngadeg, kuat melaku, kuat urip, ya wis mangane samplokan wae. Ora gawe warak-warakan, wah nyate jebule babi enak yo. Kesempatan dhewe mangan babi iki yo. Darurat orang ngono kuwi ora oleh. Contone sing gampang. Aturan tubul mahdurat. Wong operasi. Biasanya dokter kandungan iki ning ndi lanang kabeh. Ya ora. Nah, dokter kandungan ini rata-rata laki-laki yang mumet. Wong biasanya sing wedok-wedok iki ora lulus ujian. Itu kenyataan ning Magelang iki rata-rata jaler. Nah, terus piye meneh darurat? Piye meneh diperbolehkan untuk seorang dokter itu diperbolehkan ya darurat. Boleh melihat
auratnya pasien ini keadaan darurat, hanya sekedarnya saja. Maksud benar? Nah ini nek dokter sampean ini bahaya gitu. Jadi ketika operasi ini wis rampung, itu hukumnya kalau kula matur suatu hal yang tadinya ini diharamkan ketika makana mamnuan idza jaza wajaba, suatu hal yang tadinya ini diharamkan ketika hukum darurat hukumnya berubah menjadi wajib. Contohnya operasi gue, iki nek ora dioperasi, dokter sing kedusan, jadi spesialis kandungan kok orang operasi, dosa toh? Orang ngamalke ilmu, berarti wajib ora? Nah, hukumnya wajib. Bahkan dengan kondisi ndelok aurat, tapi meneh wong dokter lanang tok. Ning hanya sekedarnya saja, ora njuk operasinya disuwek-suwekke. Sing wonge ayu yo disuwek-suwekke ngene aja, wis haram. Ya sekedarnya saja. Alhamdulillah Saipul yang dandani sebaiknya langsung dadi. Ora disuwek-suwek kok. Apa saiki rusak meneh ya? Apa speakernya rusak meneh saiki? Di Saipul. Saipul kita ora Saipul. Kita Saipul. Wes alhamdulillah. Ya terus. Nah, wis itu syariat. Jadi syariat ini secara garis besar lakukan semampu. Rukhsah Gusti Allah. Luar biasa rukhsah Gusti Allah. Gusti Allah ngendika, "Yuridullahu bikumul yusra wal yuridu bikumul usra." Wa ma ja'ala 'alaikum fid dini min haraj. Agama ini tidak untuk menyusahkan. Wis. Saiki jelas gimana? Saiki berpindah. Sing mau adalah syariat. Syariat ini menuntut hukum zahir. Wis. Hukum fikih, hukum zahir. Ini hukum zahir. Artinya hukum zahir ya hukum secara zahir. Wis saiki hukum batin. Jadi hukum batin iki mulane agama ini ada perbuatan zahir, ana perbuatan batin. Termasuk orang munafik di Madinah iki ya salat, ya ibadah, tapi hatinya kafir. Maksudnya ya salat nih hatine kafir. Naudzubillah min dzalik. Nah. Termasuk iki nek ditakoni ngene. Wis, termasuk sing masyhur Abdullah bin Ubay. Nah, Abdullah bin Ubay ini suku Khazraj. Bukan orang Yahudi. Abdullah bin Ubay bin Salul ini suku Khazraj. Dia itu tadinya sebelum Kanjeng Nabi rawuh mempunyai potensi yang kuat untuk didadai raja, karena dia mempunyai kecerdasan, mempunyai diplomasi yang baik. Pokoknya komunikasi ini grapiak wis. Dan saiki nek koyo caleg wis grapiak, peweh, apian wis, segalanya wis. Biasane arek nyalek biasanya mendadak ngono to. Peweh, apian, ramah. Wis engko nek ra dadi merengat berengut. Wis iki fitrah manusia. Wis karena ada maunya. Nah wis. Nah Abdullah bin Ubay kuwi salatin luar biasa. Nek karo Kanjeng Nabi kuwi ning ngarep apian, ning mburi mengfitnah. Termasuk perang Uhud kuwi maune 1000. Digembosi Abdullah bin Ubay dadi 700 kelong telung. Nek sing ngembosi tokoh ya do manut, do percaya kok iki kok perang bareng ya. Nah, terus termasuk Abdullah bin Ubay iki salat ning mburine. Nah, kemudian Kanjeng Nabi lagi. Ini hukum bagi kita. Hukum zahir, hukum fikih ini kita hanya melihat zahirnya saja. Kanjeng Nabi kuwi ketika Abdullah bin Ubay mati, Kanjeng Nabi ya ora tindak nyolati. Kanjeng Nabi ora tindak Kanjeng Nabi nyolati. Wis arak nyolati Kanjeng Nabi ki dindingane karo Gusti Allah. Wala takum ala qabri. Apa ki ning surat At-Taubah. Ojo nyolati wong ki iki kafir. Wis intine ngono. Dadi hukum zahir, dadi nek ana wong KTP-ne Islam kok mati walaupun ora tau salat, dhewe tetep wajib nyolati. Wajib apa? Karena pengakuannya apa? Islam wis kudu ngono. Maksud ora? Karena hukum zahir itu biarlah hukum batin ini biarlah urusannya dia dengan Gusti. Urusan
batin, cukuplah hubungan dia dengan Tuhan. Urusan dohir ini adalah hukum kita. Lalu Kanjeng Nabi ngendika ini, nahnu nahkumu bil luar. Kita itu hanya menghukumi hukum dohir saja. Wallahu yahkumu bil bawatin. Wallahu yahkumu bis sarair. Wis. Nah, iki ana wong bejat-bejat kabeh Islam wajib nyulat. Kanjeng Nabi iki nyolati wong. Kanjeng Nabi iki nyolati wong zina diranjam, nyolati wong sing do nglakoni dosa-dosa. Jawabane ulama ngene. Wa ahwaju ila doa. Sing wong-wong ngono kuwi malah luwih membutuhkan untuk didoa. Ngono, aja yo saiki ning masyarakat kenapa lagi tau salat aja disolati. Ya tetep kudu nyolati. Selama KTP-ne ngaku Islam, ya tetep iman. Wis. Dadi hukum batin wis urusane dhewe-dhewe. Wis, terus gimana? Saiki hukum batin, mau hukum fikih, hukum zahir. Wis. Kala ngendika sapa rajul, iki matur meneh. Kala ngendika sapa rajul, fakhbirni mongko ngabari ingsun ali imani saing iman. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, antuk mina yen to iman sira. Saiki nek iman pripun? Nah iman niku napa? Nah. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, antuk mina yen to iman sira billahi lan Allah. Wa malaikati lan malaikati Allah. Wa kutubilan pira-pira kitabe Allah, wa rusulilan utusane Allah, wal yaumil akhir lan dina akhir, wa tu'mina lan iman sira bil qadari kelawan pesden khairihi ya baguse qadar wa syarrihi lan ala